nembus. Engger sok tak walik-walik ora nembus kok. Sugeng siang. Sugeng siang Dik Niken. Coba iki mau kan Mas Petruk nebak siramu jare iki ukurane SMA. Dik Niken. Coba Dik Niken iki kelas pira to? Sampeyan mau nebaki kelas pira aku? Iku kan nebake SMA kelas 2. Oleh sampean. Aku nebakku paling ndak SMP kelas 1. Salah kabeh. Loh, seharusnya Ora SMA, ora SMP. Lah kelas pira, Dik? dia ini kan kelas berapa? PAUD. Hah? Anak PAUD semene iki gurune PAUD sepiro? Aku kelas 5 SD. Kelas 5 Kelas 5 SD. Iya. Oh iya iki acarane manten ya. Ya genah kaya ngene iki manten wong kae Mas Agung karo Mbak Lola nang kono kok. Iya. Enek undangane enggak? Enak. Piye. Piye nduk, piye nduk. Undangane protol. Kang Gareng. Piye. Ngomong. Ngomong ya. Bapake nang kono nang ndi to? Ngomong putu. Ya. Ae, Kak. Ndi, Piye Ndi? Cahayu, piye. Bapak mana? Oh, ya. Nggih. Ini didoakan buat Mas Agung dan Mbak Vidora. Mas Agung ini putrane sinten? Mas Agung putrane Pak Sukardi. Mosok lanang mana? Maksudnya ngene lho, Dek. Nek ngomong karo iki ngati-ati tenan. piye. Iki tenan upama anakku ngono metu langsung tak gecek tenan iki. Jan nganyelke cah iki ya. Maksude kuwi Mas Agung kuwi putrane Pak Sukardi, iki bapake. Bapake nduk, bapake. Lah iya mosok lanang mana? Ngene lho. Mosok Pak Sukardi Oh, sama berarti anak berarti Mas ngene. Agung. Pak Mas Agung kuwi putrane Bu Sularmi. Bu Sularmi. Lho piye to sampean jare mau Pak Sukardi terus apane? Ngene lho, ngene. Pak Sukardi karo Bu Sularmi. Lah Masa terus meteng bareng. ngene lho. Lah yo ngene-ngene no. Ngene lho. Ngene lho, Duk, maksudnya. Iki Pak Sukardi. Pak Sukardi. Iki Bu Sularmi. Sularmi. Lah, terus Pemane sampean Pak Sukardi iki Bu Sularmi. Aku Bu Sularmi. Terus piye? Lah aku teko terus nyetrum. Nyetrum iso meteng. Piye to sampean ki pek? Anu Nduk, iki aja diajari ilmu ngono kuwi lho, Cak. Iku urung wayahe. Iki wis pokoke iki anake Pak Sukardi karo Bu Sularmi. Iya pokoknya meteng bareng ngono ya. Sing meteng ki Bu Sularmi, Sing Duk. meteng ki Bu Sularmi. Jare Bu Sukardi, jare Pak Sukardi. Sesuk saiki tak takok, kowe anake sapa? Kowe anake sapa? Anake ibu lah. Hah? Anak ibu no. Oh iya, kudune bener ngono anak ibu. Oh iya, ya wis iki didongane ya. Ya. Dongane buat Mas Agung dan Mbak Vidora mugi-mugi diparingi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberi momongan. Amin. Sing ayune kaya aku, pintere kaya aku, gino-gino kaya aku. Iya, ning aja nakal kaya Salindri. Aku ra nakal. Ala kok. kowe karo Pak Degarenge napuki no, Ndek Ben. Ora wong aku lho mek ngene to mak pok. Loh. Piye, Duk? Iya, ogak nakal ya, Duk. Ngomong ngono kita to. Kanggomu ki ora apa-apa, lenganmu gede, bapak ki cilik, Nduk. Krasa banget iki. Ma aku lek bapak aku. Kakek. Kakek. Nyanyi ya, Nduk. Suara emas. Kok mau piye ta kowe kira nek kok nyanyi kok. Wah. Wah, tenan iki anakku rak cuwencang tenan iki kok. Oh iya, kawan Renia sadurunge aku nyanyi tak tekoki. Renia to. Piye, Sampeyan piye? yo tau dadi manten aku. Tahu. Ya tahu. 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 Wis. Ping pira? Anu, kowe wetok sing ngomong antara kowe. Kowe wae. Tekonmu kleru, Ndri. Sing ditakok iki kowe kok. Bocah cilik ngono. Takono ning iki wae. Ping pira ya? Ping pisan. Ping pisan. Heeh. Kuwi menungso apa jenis apa? Anu, Nduk, Ndek Ben iki kirek, Nduk. Alhamdulillah duwe bojo kirek. Lain Iya. daripada yang lain ya Mas ya. Lah kenapa malah kowe jagung dicatek raimu no? Ya ta. Ora tek aku. Ya wong to, Nduk, wong. Wah, lah terus ngono kuwi ya ditemokne ngene iki. Oh, gak, Nduk. Gak. Ditangkep, Nduk. Gak ditemokke. Lha nyapa nek kasus apa ya kok ditangkap? Lah kan wis jawaban Kang Gareng. Anu, kuwi ya ditemokke. Ning ditemokke. Ning tempat sampah ditemokke ngono, ketemu ning tempat sampah. Wah, ditemokne ngene iki ya. Iya, ya ngene iki. Ngene iki. Ngono lek ditemokne ngono ya apa ngidek ndok ngono. Oh, gak, Nduk. Gak. Iki Pak Degareng iki gak telek, Ndek Ben. Wah, telek ngono pek. Sikile sampean apa ambil ra enak ngono lho. Lah iya wong telekmu. Karena marang tuane ngono.
anu bocah iki anu wah bapake melu mare apa ora lho tenan kok. Kok kapake? Tak go mulih tenan kok iki kok. Ngidek ndok ya. Ngidek ndok. Terus Kuwi adat lho adat. yo digemplang suruh ngono kuwi. Ora, batako, Nduk, batako. Batako? Beh, Batako. Ya suruh kok piye to? Ya suruh. Oh, Gantal, ya suruh. terus. Balangan nganggo suruh. Terus ngono ya ditanggapne campur sari. Ora, tanggape wong main. Wong main apa? Wong main remi. Remi apa? Cap jikia. Cap jikia ya apa? Peh, aku ora ero lu mau omongi ngono aja kelas. Main kartu. Oh, main kartu Uno, ngono. Heeh, no, ya. Uno, is ngono on. Iya. Musuh cah cilik. Uno gelem, uni gelem. Iki aku diaturi apa? Mulia. Ora timbangan nganyelke sesuk mulia wae ora wae. Wong aku wis dibayar. Iki bintang tamune Mas Agung kok kok mulih. Ha ya ngono ning karo wong tuwek kok. Bulet ra mengkak tok nyanyi yo, Nduk. Ketokno suaramu Mas terbaiknya Jawa Timur, Nduk. Ya. Indonesianya Indonesia, ahlinya ahli, intinya inti. Dan bibitnya bibit. Wong ngono ta? Amboh. Paman iki ajane sunan lho. Bapakmu nek karo Sampeyan ora cek ta, sampeyan nek sunane suwi-suwi tambah suwek lho. tuwek ora Tuwek, Nduk, tuwek. Lah ya tuwek. Lah kok nek Munimu suwek. Kleru, kupinge lho. sing bener tuwek, Sing Nduk, bocah iki. tuwek. Aku mau muni tuwek. Kowe ngomong suwek lho, Nduk. Kleru, sing betul itu tuwek. Kandhane bali ono wae boleh. Aku sing ngono nek koyo kucing. Lah nyet koyo kucing kok ora telek tok. Nyanyi ya, Nduk. Gah. Heh? Ya iya. Bocah ki mesti. rese, cah Ya ki rese. mesti, Bocah ki no. rese iki. Timbali nek kene mas ora nyanyi. Iya, lagune apa? Sembarang. Lho, lah sembarang ki apa kok? Lho njaluk apa lho? Lho, penontonnya oke lho arep njaluk apa kowe? Lho wonten pamundutan apa niki bangka-bangka ibu-ibu? Bapak. Wah. Wah. Wong bapak kok bangka. Lah aku kleru apa ngumume aja cilik. Iya. Kleru kok pendak dino, pendak jam. Saya masih kecil. Kecil. Oh iya kecil maksudnya. Agung mbok menawa minta Mas lagu. Agung? Mbak Lola. Nggak Oh, ada. enggak ada. Ya wis, Pak. Sampean rasa nyanyi. Napa niki? Kok meneng kabeh masa orang sarapan? Lah sing mbok tekoni iki pager kok ya rono kok. Iya, kemana kok kono lho. Aja maju-maju lambene iki. Nak lagune apa? Ben diri. Sing halus-halus apa? Halusan sing badan halus apa ngono? Sing halus-halus ya. Ya. Bawa. Bawa. Ya iya no, anak dalang kok padake. Kelas 5 pinter golek duit kaya Ah ngene. iya. Bro. Wis. Tenan. Ndang. Pelok 5. Pelok 5. Lah iya kuwi wis 5. Iya. Jaluk 4,5 apa 3 nganyelki tenan bocah iki kok. Nganyeli tenan bocah iki. Ngerti aku aku ora mangkat lho, Nduk, tenan. Pene nangis ya pene nangis. Adewe kudu ngejarne ayo. Ayo ditoke wae. Kok nak gulung dhewe. Jar ngono lah kok lek dadi del terus lek meleset nek rene ya. Iya. Iya. Oh, udah maju. Rotok maju. Ora liwat tahu. Undang Pelok kula 5 wis tutur, bener Mas. kok jek dinyang. Wanimu pira? Pelok pira? Pelok 5. Ya ndang ki, wis pelok 5, pelok Iya, 5. Ndang. Ki. Ndang. Saiki ya. Sesuk saiki Saiki ya, Cahayu, Niken. saiki. Saiki Cahayu. Asline lek apa ngono ngelokne ayu tapi dalam batine lo yo elek. Ya ngerti no ya. Asline ya ayu kok asline. Aslinya ayuan. Apa? Wah, suarane. Aku gorong nyanyi lho. Durung toh? Ngorong ta? Gorong mangkane to kupinge kuwi Salah. Sudorungan ketake sudorungan wis lunas sudorungan. Ya ora kok sudorungan piye aku jek tengen kok sudorungan. Yo. Adoh-adoh larang-larang opo pelok 5 metenteng Angop. metune Dongo sik. Iya. ndonga kok Bal maem glegeken Lagi iki. emang bermaam nek kono terong piring. iya nyat iki ora lambe sing selepan kok iki ya Madang lima
Tepuk tangannya mana untuk Niken Salindri. Luar biasa. Anak yang kecil tapi sudah bos dan luar biasa pinter. Punya bakat yang hebat. Dua anak kayak ini aku tak dol tenan-tenan. Lanjutkan deh. Monggo. Sampean ki suwi-suwi tau ber tak tutuk lho. Mapan no. Ya ya, sabar yo, yang dilanjut. Ronto-ronto atiku. Dikawal Pak G. Aku arep nyanyi nyanyi terus. Oh, rasa guyu. Dang, tak dangane. Wah, apik tenan. Yo mau kamu. Oh iya wis. Oga cahayu gak dang. Yes. Lagunya apa nduk? Dilanjut lagunya. Dilanjut nih. Heeh. Lewong mawon. Lewong. Buka celok nggih.